Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu nggih. Tadi dari Kediri gimana Mas Kediri kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis rapopo nek kene Bede. Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana dari sono sampai ke sini kan. Iya, dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pitok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Mas Dedi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Ngono lho. Makane aja manis-manis. Wis aku ki nek karangket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumono Mas. Kan. Piantun bagus kados jenengan. Asma Kinaria Jopo Mas. Jopo, Gading. heeh. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas bagus. Gading kalau